Jan. Mbak Mimin, Nggih. Mbak Pri syahdu Kula. to. Nggih. Syahdu. Penak. Wanci, ya keten iki kudu dimulai dari kesyahduan dulu. Ngaten. Pendekatan, Pak. Sing nyemek-nyemek, sing Ah. teng rasa penak. Pendekatan ngoten to. hati. Doro muluk. Lagu-lagu Semarangan, ngoten niku rak dirungokke Nah, enak. awal mula bukane jenengan, kula pengen ngerti soalnya. Pripun? Jenengan sudah menjadi bintang tamu, bintang kejora dimanapun. Nanti di televisi pernah nggih acara patroli? Hitam putih kalian OVJ. Mikrofon pelunas hutang. Hitam putih kalian OVJ. Iya, betul sekali. Dan jenengan banyak yang menirukan, yang mengekor. Kaya nalika viral pertama kali lek Gareng Semarang. Nggih. Wah, terus kuat banget. Gareng-gareng. Nyandang gareng kabeh. Nah, dan sekarang mungkin semacam apa ya enten sing ngarani karena kesetaraan gender Nggih. yang sehingga banyak dari teman-teman saiki perias niku paling apik Apik. nggih. Apik niku napa? Apik banget. Oh. Nek arep muni ngangge niku kok kurang pentolo. Lah niki niru jenengan lah. Kiat-kiat dan mula bukane ngono. Mula bukane niku lek menika rak berawal dari pengamen. Nggih, nek kula pengamen jalanan. Nggih. Asli niki lek men Jadi dari mentalnya pun pengamen. ditempaten di jalan. Jalan. Nggih, mentalnya sudah ditempa di jalan. Jadi misalnya dicibir, dipoyoki pun tahu ngoten lho. Berarti kasarane ngoten niku. Teng dalan areal Bogem Prambanan. Malah mboten. Dulu saya Solo Raya. Solo Oh, Sragen Solo. ngoten nggih. Saya Gandol Solo Sragen bis ngoten ngoten Oh, niku. nggih. Gandol bis tapi alatnya didelekke karena nek bawa alat kan ya Allah. Iringane kok Terus nelongso ilustrasi. men lho. Terus Alatnya didelekke karena nek misalnya nggak bawa alat kita bawa alat sama kondektor sama sopir kan nggak dideki gitu. Terus ya gitu terus lama-lama di pasar tapi di pasar niku nek pun bar Satpol PP kondur. Jadi setelah nek kita wis angon apal Satpol PP ya ini iki ono. Dadi engko setelah Satpol PP. Jadi agak siang sampai sore tapi yang pasar-pasar besar sampai sehari full ngaten nggih. Lajeng ke kampung-kampung, sore itu muter kampung. Jadi cah cilik-cilik wayah didulang ibune kae to nek ngerti pengamen ngetutke. Dadi mbokne pane ra ngekeki dadi ngekeki duit. Terus sampai pada satu titik ngamen tapi magrok di suatu tempat, suatu warung. Nang gitu. warung Nggih. sauto. Warung soto di Mbok Boyolali. diem Boyolali. Iya. Oh. Nah ini kan dari kecil udah suaranya udah bagus, udah ikut campur sari. Sak Nggih. dik renges niku Nggih. kula Pun pun nyanyi. nyanyi, nek pun ora kleru dereke. areal Klaten, Nah. Boyolali Pun terus dereke Buyati, pun dereke. di Gunung Kidul bersama teman-teman waktu dari kampus isi. Oh, iya. Nah, wah. Dan ternyata sekarang menjadi Terus kula kan MC akhirnya. Kula kan MC, nek belajar public speakingnya, kula kan pernah kerja di hotel juga. wah wis pepak. Terus pernah sinau Pambiworo wonten kebon Pasinganan Pambiworo Kraton Surakarta. Jadi saya cuman mindsetnya gini, nek cowok dandan perempuan identik jadi objek penderita, yang biasanya dipoyoki, dijorok-jorokan. Saya tidak mau itu. Dalam artian boleh sesekali, tapi saya merubah mindset itu menjadi lebih elegan gitu dengan bahasa-bahasa yang santun, tidak jorok gitu. Nah. Meskipun nyerempet-nyerempet sedikit je, tapi kan maksudnya tidak melulu vulgar ke arah situ. Wah, nggih full karo cemplung-plung ngono wis ora iso ditulungi pisan. Terus sama di Apri ini di cover sama suaranya di Apri ngumpani gitu. Kayak kula nggih apik-apik niku nggih elek-elek. Intinya gitu, iya gitu. Ya kudu ngono kok. Iya. Pancen kedah ngoten. Iya. 2 pasang atau 3 pasang niku enten sing pengumpan, engko terus sing ana nendang, ana sing dadi wadal. Nah, nek Iya. wong loro nggih jenengan niku pun serasi. Iya. Pun pas. Wis tembane kaya BG karo Klimen. Nah, wis. Terus kalau ada pengikut jangan menjadi influencer buat yang lain, boleh-boleh saja, sah-sah saja, tapi kudu punya banyak amunisi. Ojo mengis kemampuanipun. Dadi Pun misalnya wani tampil Nggih. kudu duwe gaman, Gaman. kudu duwe bakat sing iso dipamerke. Nggih, ngoten. Ampun wong waton tampil. Bener, betul sekali. Saya berandakan, punya banyak amunisi, ngoten. nek iki mendrep kudu ditutup dengan yang Era lain. ngaten. 2017, 18 jenengan naik
daun apa? Kelor. Kelapa utawa daun Nggih. daun kelor bersama almarhum Kiseno Nggih, Nugroho. nggih. Areal godean kukut kabeh kudu ana mimin April. Wah, istimewa. Hampir tiap hari tuh Lah. Mas Gareng, Mas Lah, Petro. saat itu amunisi-amunisi jenengan udah mulai diserap dengan yang lain. Lo nggih melu mengikuti. Nggih. Iki nek ditirokke terus pun kentekan banget. Dan ternyata pinterin jenengan ketika itu udah dipakai yang lain jenengan iso ngolah meneh. Itu amunisi yang sangat Saya itu istimewir. Kula itu pun hukum panggung. Dagelan menika rak ming meniru. Nggih. Dan nggih nek misalnya ditiru mereka pakai bahan yang sama ngoten nggih kudu enten apa nggih kalangan sing Pendekatanipun. beda. Nggih, pendekatanipun. Begitu. Nah, ayo nang endi arep duet apa piye? Nek gelem jujur, jane menungsoe kabeh plagiator, meniru. Ya kudu. Nggih to, soalnya kan kudu enten role modelnya siapa. Dalang siapa sing nggo contoh, misalnya sinden siapa yang dicontoh, dagelan pun seperti itu. Ning ya kudu diolah dhewe menjadi dirinya sendiri, jadi menjadi napa nggih? Iso dibedakan namung. Dan semua itu butuh dolop. Matur nuwun dalap-dalap yang luar biasa. Tepuk tangan kagem Mbak Mimin kalian Mbak April. Ora nyangka saiki dadi aligator kowe. Nggih mong ngoten sharing-sharing ke kanca-kanca. Ayo nembang. Nembang. Semarangan melih. Napa? Semarangan Boleh. melih. Napa? Nggo ngeteh sinden-sinden Royoga ben ra ngantuk. Menyuara bareng-bareng gitu. Iya, bener. Nah, Siap, jujur ya, ke siap, siji-siji ya, Mas. kan iki wektune ora nyandak nih bareng-bareng gitu kurang. Siap nggih. Semarangan. Langsung buka celuk nggih. Ora apa-apa wis ayo nang, siap. Kali Iya. ibu-ibu sinden Ya lho. pokoknya jebus sundar lho. Pujiku muga Dondang, Pujiku bangsa lestariya. nggon mantenan-mantenan. Dek jaman isih. Piyai riyen menika menawi nyiptakaken ngripta tetembangan lelagon gending niku rak mengku werdi sing genah ngoten ning semu. Nah. Nek sakniki rak vulgar. Nek mbiyen ki ana tegese. Nggih. Kaya paribasan-paribasan ngoten Nggih. candaan-candaan ngoten nggih. Wangsalan. Wangsalan iki mah kaya apa?
kembang pisang. Kayak itu patut iki saka tuntut rak ngono kuwi to ibarate ngoten niku to. Nek cara saniki lak sing penting judule iki wis der. Nggih. Judule Der. Isine mbok Isine mloho. Sing nek masalah musikalitas saya nggak tahu jadi saya wong bodoh. Ning sing genah niku sastranipun menika ketoke awur-awuran ngoten niku sastranipun Lah, nggih nggih. nggih. Nek musikalitasnya kula Ah contoh tragedi tali kota. Ono judule Der. Ning isine isine nggih ngoten niku. Isine mak plotro. Ngene wewe ye kok Pak Plotro kok. Apa meneh Pri sing model-model ngono kuwi. Kalian Mbah Narto Sabdo. Heeh, dadi men ora ngantuk bareng-bareng. ora sing geder mau minggat nanti mau sing geder mau kok tadi. Demung. Pindah wingking demung. Sing cereblu ora karuan. Ya, tembang lain enggak apa-apa, Mbak. Sing gumyak. Lah sinden-sindene mboten dianu menika, mboten Oh dieksplor. iya, mbok iya. Nah. Explore. Aja dieksploitasi lho, Bri, dieksplor lho. Bella. Iya. Bella. Bella. Via skip. Lah nek tayang via langsung apa di banet apa di nek gur skipe diliwati lah. Nek di banet kira ya ilang to. Nek di Selamat malam menjelang dini hari, Nok Bella. Selamat pagi toh Pak. Nah iya, malam menjelang dini hari iki. Kamu arep dhewe apa arep butuh ngejak kanca? Siapa ngejak kanca sapa? Iki Direncani request-e. mawon. Ya, sapa menurutmu? Anggi mawon. Anggi, Nggih, ya. padha cilike soalé. Ya nek aku nyawang kowe semono kuwi iki cukup. Nek cuma bapak, nek Anggi ya kurang. Padha cilik Cilik toh Bantet balunge. ngono kok cilik. Anggi ki manis, alus. Dadi ki nek kon gradakan ra iso karakter Ayo, dhewe ya Nduk, nek kene, kakek Nduk. nek wong ayu. Ayo. Manis nek iki manis nek. Manis alus. Malah alus nggih karakternya ndak iso iki nek kon Neng kancane sedhe pacar iki urung dhewe sak yahine. bisa wedi ya. Banyak pertimbangan ya Oh, Ya, itu, wes Bro. Anggi. Ayo, ayo ngapusi bapak. Di share senja. Anggi. Dalem Pak, Wah, sugeng yes. enjang. Orang ngira jebur dolope iki penggemarmu kabeh kok iki. Pak Prabowo nge-share Anggi. Wes, kira-kira kepiye nek menurut? Proboy sing endi? Ah sing geter mau kae. Oh, tok tanding karo kuwi ya aku kalah. Anggi no, Anggi. Dalem. Wah. Anggi Bella. Nah, lagu ini terserah kalian apa Kang Sen. Pelok kena, selindro kena. Pelok barang le. Sak-sake. Ayo. Pelok barangnya nduk. Iya nak, apa? Apa anu sing domongke bapak kae apa jenenge? Ninggal Ninggal janji kok Tinggalkan janji. tresna. Karto Marmo Kartonyo nama medhot janji. kartu marmo. Karto Marmo. Jeneng ninggal kula. katresnan bener. Tinggalkan kuwi. tresna. Nah, kuwi maksudnya bapak. Ya. Malah Karto Marmo ninggal janji. Nek senja sing jenis senja sing endi senja? Ana sing senja. Surup Surya ki mau lagune dheke. Ning nek kali niku ampun. Lah Lenten pripun? apa? Enten anu salah satu anggota tubuh yang agak maju. Napa niku? Pak? Oh, oje. Weje. Oje. Ora maju ya ger offset. Ya nak. Ninggal katresnan buka kendang. Nggih. Buka Ya. kendang. Ayo, monggo. Dedek kedingin. Bukaan notasine. Nangis sakjroning atiku. Lu. Kok dadak dicedhaki lho. Oh, Njaluk dilus riyen iku, Kak. nangis sakjroning. Oh, kok dadak do dipacu adrenaline lho senengane. Kene do tak pacu kene.
Ngangger yang meniki adem ngono kuwi dadi ketoke kaya kurang gumrega. Ngangger gelem jengkelek. Wo. Yo, Ra itu Apri sing ijek longgar germimin. Apri ku wis full book. pelok bem Mas. Probo ngasih Apri ya ra itu wis full book sing Ya ra longgar. itu, aku di bojo kok, Mas. Sing ijek anu aku lodang. Cah nom-nom ki kudu sing militan semangat. Mosok kalah karo dalange lho. Aku ki wis tuwa saiki iki kabeh-kabeh do ngundang Pak Lah, kok wisan. jenengan pun sepuh tesih semangat lho. Mau dalu jenengan teng Lampung to kok. Nek Nah. karep kula ya Ayo cekat kancane ceket cepet kancane gelis lah. Sahur. Wahai makhluk di bumi sahur. Ora wayahe kok kon sahur. Ayo kendang buka. Ayo. Ayo Mas Abek. Tumblak.
Nggih. Wis rampung kuliah apa sih kuliah to kowe iki? Sampun rampung. Wis rampung. Nggih. S1 S1. jurusan filsafat. filsafat. Nggih. Wow. Oh, masih filsafat. Walah. Kuliah emang filsafat iki mempelajari tentang hal-hal yang terkait dengan filosofi. Iya dong. Wah, ini berarti nek negeske sesuatu pilihane pria mesti luweh nganu Peka, luwih. luweh peka mesti. Ah, iya. Silakan duduk, Sudah? silakan. Sudah saja, sudah cukup. Elek men sing nyang-nyangan kone ayo. Nah. Oh, alah meh dadi. Garuan. Probo wis kilap. Oke. Mas perkara ya engko go formalitas sedulur kita tok blokir apa-apa ya, Mas. Mbak April, Dalam. tak selak ngantuk, sisa arep sekolah uga. Gendokku, Ayo Mas, satu kali lagi Mas. Ayo dok, sayang. Ranges. Iya. Iya. Aduh, Mitik. Jan. Iki ki ora adem, Nah, anyep. Iki ora anyep ya, jekut. Ning ya kudu Iya. militan dalam kondisi panas, sumuk, adem Tanggung gitu. jawab. Jeneng nyebut sok kadang Iya, musim no. penghujan, sok kadang bediding, kadang kalau jaraknya dekat, kadang sok itu nyambut gawe rada adoh. Medane Betul. sok lah kudu militan, seniman tuh harus militan aja mudah menyerah. Lho. Nah. Nek kudune flashback ingat Covid dhisik kaya ngopo arep metu ngomahe ra iso. Lah. dan wong nyambut gawe Seniman iki itu ora harus kerasa. litan. Apa? Militan. Amine urung katut kok langsung. Litan. Ngatur ke apa sayang? Gerajakan Banyuwangi. Ah, galah. Geradakan. Jas, Nanjake sing salah. ngendang ya. Ngendang jaipong ki makete lho. Kita harus nyambut gawe sing ngendang jaipong ki mah ya. Iya. Ayo gerajakan. Kaya nduk rengas ki ya nanjake ana men sing jaipong men. Iku marung ketok gawene ta ketok eres. Kuwi iki le kendang jaipong karo lendolop. Ki akeh lendolop. Mula tulisane amplop ki ora kendang jaipong, dolopers. Dolopers. Lah ta. Dek iki mau nyambut gawe rekoso lho. Apa? Lah ngendang jaipong karo ngegong Cina iki ngono gang. Gang. Komperi. Padahal karo bathuk juan. Yo, gerajakan Banyuwangi. Iya, Slendro. Tak gendung tak blong-blong. Yo. Gerajakan Banyuwangi. Raina
iki mau go ana saweran aku tadi ngati kelingan. Seko Bapak Rumadi mau. Nah, iki mau nggo Dek Nges. Nggih, Terima kasih matur nuwun. Sesuk engko jangan sekolah ya, Nak. Nggih. Sesuk ke sekolah ta, Nak. Nggih. Padha aku sesuk ya latihan bojo nek esuk jam 4 dadi brengkal dadine ya cah cilik. Cak cilik kok piye to Mbak April? Piye lho kowe iki wong tuwa ora iso nggo panutan. Maksudnya sesuk-esuk kan kudu nyambut gawe. Sing panut ki kene kok malah kono. Matur nuwun ya Ndek Cahayu. Ya, terima Besok kayak kasih. bubuk kayak sekolah ya. Alah. Aku ya pengen pupuk lho, Breng. Engko sik, iso yamene. Iso ana siji. No, sinten mleh? Puspa. Oh iya, Nduk Puspa sik terus. Ayo, Nduk Puspa. Puspa. Bar Puspa, bar kuwi terus 4 lagu lagi. Jare Puspa tok apa aku. Kelen nih. Iya, lho, Denok Puspa tak goleke sing mempur. Wis. Nggih, sugeng enjing. Sugeng Bapak. enjing, no. Ayo. Wis kenal, berkenal karo Mbak. Sudah. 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 Mbak Mimin sudah? Sudah. Oh iya, wis. Ngopo? Semangat sayang katanya gitu. Apa jare? Semangat sayang katanya. Wah, ya kudu harus. Iya. Arep dhewe apa golek kanca? Sing urung. Ayo. Apa ya? Mbak Yuni. Oke, Mbak Yuni. Ya. Nggih. Wah, gede kok lek golek pasangan cilik-cilik. Mbak Yuni piyaine ya halus iki halusan Nah, iki ora meng alus, karaktere. lembut. Wah, alus, Halus, lembut. Wah, lembut. nganti bojone iki bangun miturut sing samu barang lire. Nggih, Pak Mas. Temah sumungkem bekti. Nek ora mergo saking le alus. Ya apa, halus Yun? ngene iki piye ya? Oh, kok ra wis ta Mas? Napa nih sing rawis wis? Sing Ayo. wayangan iki lho. Bubar-bubar. Cah cilik kabeh iki. Kalau mau tuh. Kok terus kaya dagelan lek walu ya kucing. Wow wow. Apa nak Puspa dan Yuni ya. Apa ya. Lali janjine langsung. Lali janjine. langsung. Langsung lali Langsung janjine di-play. po Yun. Kowe langsung lali po. Nggih. Belum sido janjian kok selali. Kok janji kok lali. Nek dieling-eling mangke ndak loro ati. Iya. Bener. Lagu meneh. Ya, lali janjine. Yo. Yo. Oke.
Kaya esuk nek ora dingonokke ndak adem manyep kekes. Adem, kekes. Nah, Kok ndak ngresula dadine, tukang Ah. sebut. ora adem-adem ngene iki ngluwer e. Apane? Suarane. Lanjut. Janjane kowe Mungil bojo-bojo. Atika mawar. Sifat Minggu sing tak Bojo-bojo. Yo. mawar. Jian kaya pasar bubar. Wayeng ngene. Wah, request ganjel. ganjel Mas. Yo. Jan. Jan. Jane wes. Mas Petro, Inggih. kapeksa kula matur. Badhe ngrumiyini amargi enjing wonten pakaryan wonten pati. Tak pameri patang lagu meneng. Mboten. Gagean pamit. Oh, tenanan. Nggih to. Nggih. Wong kula nggih mun ngertos kok nggih. Pokoke Kapan matur linyak nuwun pinanggih terima malih. kasih. Liya dina liya wektu lain Saged kesempatan pinanggih pinanggih malih. malih. Donga dinunga puji pinuji. Amin. Pinaringan ketrima payu laris ning uga Amin. bagas waras kuat. Amin. Selamat. Amin. Wonten Matur pangandikan? Matur Warga sembah nuwun kerajaan. kagem para panitia adicara dalu punika wonten duka kerajaan Giyono. Giyono Jumo Temanggung mugi-mugi lancar samukawesipun. Benjang tak sekali dinten malih mugi-mugi paringan Nggih. gangsar dan Amin. Wonten Panjenengan lepatipun ngapunten. ugi lancar ngantos tancap kayon Mas Amin. Bagong. Inggih. Inggih. Sembah nuwun. Wah, jan ora krasa nek wah jan nek nyambut gawe ana kancane ngene iki jan. Ora sak muni jam pira, Pak? Wes cukup lah, Pak. Sudahlah. Si Bondoro Gatotkaca anggone tapa wis jugar kaderek akhir siseta. Dole, ayo. Mbok menawa Sasmita Cetha kang katampa sambung rapet bakal kaju menengake Narendra. Ya pancen ngono, Pak. Iya, Pak.